digoyang bersama digoyang sinar budaya. Ayo lo teman-teman, kita bisa berjoget kembali, hilangkan rasa lelah kita. Seharian kita kerja. Cokek dek, cokek dek, cokek dek, cokek dek, cokek dek. Om Sutre, Kalem sayangku. aku di kene. Siang watoro ratri matur suwun masih. Mong eling manis ngati, setiaku pengen anduweni marang sang Tyasu Lasmi. Yo kanca-kanca Gandusari matur sembah nuwun. Dan biru bulan dadi saksi ubayane datang balik jani janji sebaya bakti sebaya pati. ayo mas karo joget mas. Antar bangun. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Wong Priye? bagus satemu rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan Iya. pancet sakaraga wis tresna rabi pisan. Oke, ada lintang asmara. Iki untuk sawer lho, Nduk. Kowe njaluk ora? Nggih, Makan aja mulai. setunggal malih. Wis tok kasih lho. Pemainnya yo gelem lho iki lho, Bang. Malih lagi. Ayo. Eh. Siang patara ratri among eling manis ngati, setiaku pengen anduweni marang sang Tyasu Lasmi. Yo Rasa kangen kang limputi tos bulan dadi saksi ubayane datang balik jani janji sebaya bakti sebaya pati. ayo Lembah Karji Asoy asoy. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. wong bagus satepna rasa atimu tresnaku tulus jroning Ya, rungokno. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. senadyan wong pancet sakaraga wis tresna ra bisa dipisahna. Ya
yen wis tresno ora bisa dipisahno